Gambar kacatus patang belum membaca saipun para jurid di Prabu Klono Sewang Dono. Ingang sami anggaran sepusono ka para juritan cini kebek gamane kayudo. Yicino terus saking mandro wajum lorot cahyane katio litang bimo sekti. Samping Pranaga Wadya Kala Prabu Siwa Karo. Dasar Prabanya Naga Angkasa. Tinek sarito tumuduli goro-goro goro-goro kang salah mongso paribasan tetino onolidu kapek mitu barat dumusas kakak diolisus tejo kang patik narcekrum kang patik palaku. Thank you.
Kasusul dening Pratanyanaga Dahono Naga Samudra Thank you.
Thank you.
audio pro. Lopot ing sampi
Sampun paripurna anggenipun para kadang putra atur pasugatan wonten ing ngarsa panjenengan sedaya. Saking keluarga besar putra wibawa ingkang dipun pandhegani dening Bapak Suwanto ingkang madhepok wonten tlatah Dusun Sobo Desa Nambanan Kecamatan Ngasem Kebawah ing Laladan Kabupaten Kediri. Ngaturaken agunging panuwun kang tanpa pepindhan dumateng Bapak Sugandi tuwin Ibu Parsumi sakulawarga. Mugi menapa ingkang dados panggayuhanipun pun ijabai dening Gusti Kang Maha Agung. Saha ngaturaken agunging panuwun kang tanpa pepindhan dumateng Raka Maha Dewi saha Jordan Audio ingkang sampun nderek nyengkuyung anggenipun para kadang putra saking warga besar putra wibawa pentas ing wekdal dinten punika. Mboten kata lupen ngaturaken agunging panuwun kang tanpa pepindhan dumateng Bapak Tim Amanat khususipun Bapak Babinsa saha Bapak Babim Kaptipas ingkang sampun rawuh. Saha ngaturaken agunging panuwun kang tanpa pepindhan dumateng kanca-kanca seniman seniwati bolo-bolo jaranan khususipun wonten lingkup Pasjar Kabupaten Kediri ingkang sampun rawuh. Mbok pilih wonten lepat angin kula matur saking sasana hanapung saged ngaturaken agung samudra sih pangaksan putra wibawa. Thank you.
La ilaha illallah.
Muhammadun Rasulullah Sadiqul Wa'dil Amin. Peng pisan
Terus no apa
Kalau tidak betul saking sedoyo rupi